wonten timbalan iki ngadhawuh Bu Kulun. Nah, dina iki Sirna Prabu Yudakala Kresna. Sapa kang kuwawa bakal ngrenggani suwunging negara Dwarawati ora ana liya mung jeneng Sira Kulup Narayana. Sira pinaringan busana keprabon saka kayangan Suralaya. Kene. Batak patrapake luwih dhisik. Narayana, kula wonten timbalan ing ngadhawuh Bu Kulun. Nah, dalah. Prayoga banget. Trep. Yen ta jeneng Sira Kulup minangka sesulih sak gugure Prabu Yudakala Kresna tetepa jeneng Sira Kulup jumeneng ratu ana negara Dwarawati jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna. Mekaten Bu. Ya. Bathara kuwi mau jeneng sira titise Sengpang Bathara Wisnu. Kresna nunggak semi kelawan jenenge Prabu Yudakala Kresna jalaran pakulitamu ya ireng cemani. Inggih Bu. Lan wis tumeka kala mangsane negara Dwarawati kuwi mau kudu kinayoman ratu kang wicaksana berbudi bawa leksana lan bisa ngawruhi kelawan panandhanging para kawula ing Karang Pradesan sing bisa nindakake ya mung jeneng sira nggih Kaki Kresna. Inggih Bu Kulun. Maksa bodho anggon mengayomi negara Dwarawati. Tentremna negara Dwarawati, ayomana kawulamu negara Dwarawati. Kakang Udawa wonten timbalan iki ngadhawuh. Lho. Menan kok sampun ngagem busana keprabon. Ya, pandungamu Kakang. Dina iki aku pinaringan busana keprabon saka kayangan Suralaya. Peparinging Jawata, aku ki ngrenggani minangka sesulih Narendra Dwarawati Prabu Yudakala Kresna kang wis tak sampurnakake dina iki ingsun ingkang jumeneng nata negara Dwarawati jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna. Lajeng kula pun timbali kadhawan menapa. Nalika semana ingsun rak wis prasetya Udawa yen aku dadi ratu kowe minangka patihe. Inggih. Saguh to? Inggih, sagah. Ning dadi patihe Kresna iku ora gampang. Aku entuk kamukten negara Dwarawati kuwi ora mung ngadang-adang tumurune kanugrahan saka langit kuwi ora. Tak tebus kanthi jiwa kasatriyan, jiwa kaprawiran. Prak yo ngerti to lelakonku. Anggonku mrana mrene mlebu desa mlebu pasar paribasane. Wong amarga aku iki kepengin nyumurupi marang para kawula ing Karang Pradesan. Inggih, inggih. Lah, dina iki aku wis kasempatan minangka dadi narendraning wong Dwarawati, mongko aku kudu mbutuhake patih. Kowe dadi ya patih Udawa. Lah, lajeng narika ngarep aku ora wis paring dawuh dadi patih Kresna iku ora gampang. Galo, kaya nang patih Sarahamu. Ya patihe Prabu Yudakala Kresna. Wujude buta arane patih Kresnengkara. Wani ora aku nandhingi. Watun.
wani mawon mampu kok. Mune mampu deh petang plentas-plentus. Nggih, pantun. Petukno itu nyuwun pangestu. Sini pijojo bang mawingo-wingo netra kocak undarandir wah ladalah sopo wani medhoake kridhaku abdi kinasih lawan Prabu Kresna takon jenengku aku Demang Udawa wah Demang ya aku mung Demang nek kementus kowe sapa? Takon karo aku iki pepatih Dwarawati. Patih Kresnengkara. Ora trima sedaning ratu Gustiku. Ora trima arep apa. Emping lara nginjapati utang pati Nyaurpati. Ayo Udawa tanding wah. Demang ero gleleng kowe ah. Maju kokop getihmu ah.
kacarita Patih Kala Kresnengkara tanding kawan iki lurah Demang Udawa meh kasoran Udawa karana den kemah pundhake gilut janggane Sang Udawa eling-eling Sang Udawa murid Raden Narayana enget Purwadasina Kalamunta dinuta minangka dadi senopati nyebrak pusaka wujuding curiga ingkang nama Kyai Blabar pusaka Kyai Blabar tilarane ora ingkang rama Demang Sagupa sigra katamakaken jajanira Patih Kresnengkara butul walikat pedhot ususe sak lengen gedene Gus, lah ya kaya ngono kuwi sing tak karepake Udawa. Inggih. Nadyan to dedel duel. Kundakmu paribasane kaya ajur gulumu ning kowe iki nayoman dening Bathara. Ketitik kowe iso unggul juritmu iso mateni kelawan Patih Kresnengkara. Pangestu paduka. Kanjeng Sinuwun. Udawa kula. Kerismu apik men. Lah dikersake napa pripun? Nek badhe kersake ora. Ning aku seneng. Lah nggih menawi remen monggo kula aturi ngaku. Ora kepengin. Ning aku iki ngalembono kerismu kuwi apik. Biyen saka ngendi keris? Menika rumiyin tilaranipun Rama Demang Sagupa. Oh, ngono. Inggih. Ya saka Demang Sagupa tenan lho saestu. Namung menika ingkang maringi Sibu Biyung Sagopi. Nyo iki tinggalane bapakmu. Ngaten. Oh, ya wis. Aku wis ngerti. Lho, menawi badhe menan kersakaken monggo. Ora. Kuwi bakal kerismu sih ana kanggone. Kuwi bakal ya duwe cerita dhewe kerismu kuwi. Saniki piye mangsamu? Diwet-iwet somben meneh. Wah, nggih. Dawa wonten dawu. Rene kowe bisa mateni Patihe Prabu Kalakresna. Kowe tak tetepake minangka dadi patih Dwarawati ning Patihe Prabu Kresna. Kowe jeneng Patih Udawa ya Patih Kresnengkara. Iya, ngaturaken gaya panuwun kang tanpa pepindhan. Dene paduka Sinuwun Dwarawati ingkang sampun maringi kamulyan dhumateng kula. Ya, Udawa padha-padha. Kabeh mau ya saka gedhening katresnanmu marang panjenengan ingsun. Udawa, mula tak rewangi aku njajah desa Milangkori, mlebu ing sadengah papan tembunge manunggaling kawula Gusti. Liripun manunggaling kawula Gusti kuwi werdine antarane sing mimpin karo sing dipimpin dadi siji padha karepe. Oh, ngaten. Iya. Inggih. Kula kang saka kuwi. Dawa ayo ngadhep ana sanang jagat Girinata suwawi kula dherekake.
Nggih Kaki Kresna. Kawula nuwun ten timbalan ngadhawuh Pukulun. Kelawan sira nggih Baladewa lan Brata sira. Iye, kados pundi Pukulun? Wah, ana dawuh apa guru kakekku? Iya. Ya saka gedhening labuh labetira Kaki Kresna ana kayangan Suralaya minangka dadi srayaning dewa. Nyatane jeneng sira bebarengan kelawan Kadangira Mudosi Permadi karana wis dadi panjalmaning Wisnu kang binelah panitisih dadiya Kresna lan Arjuna. Dene kang mengkono bisa gawe katentremaning jagat raya. Rak ya ngono ya Kakang Semar. Ya Ndara Guru, aku ya nekseni. Kabeh mau sinuwun Ndarawati ya Raden Narayana mbiyen. Anggone nindakake kewajiban ya wis ora kurang-kurang semono uga momong aku Raden Permadi wis bisa nindakake dharmane kanthi tatas tuntas. Mula ora jeneng kalan aneh. Yen tepat kabeh padha ngalembana kawicaksanane Ratu Ndarawati lawan daraku si Permadi. Kakang Semar iya. Mula kang iku Ndara Guru, aku mung melu ndedonga. Muga-muga Kaki Kresna nggone jumeneng ratu ana negara Ndarawati kinayoman sagung para dewa, kinamulen para widodari. Tur dasare ya titising Bathara Wisnu. Bisa nindakake jejibahane tatas tuntas. Ora nguci wani. Ya Kakang Semar ingkang mengkono muga jagat anekseni marang darmane Kaki Kresna nggone bakal nindakake kewajiban. 1 memayu hayuning jiwa, 2 memayu hayuning kulawarga, kaping 3 memayu hayuning sasama, kaping 4 memayu hayuning bawana mrih tentreming jagat iki Kakang.